sing pernah hadi senajan cintane mung sekedar mampir. Spesial the bestnya Satria Denawa di sini. Yang punya Dede Ian Production, AR Audio YouTube Channel, Majakan Durung Bos. Dede Ian Production, New Insan Official. Masih demen ning hati masih kangen senajana sampean kia wis ninggalaken ora rela kula kudu rela ngiklasake buat yang punya aja. Tangis tertahan sun seneng ning adepan senyatane diriku lah nangis ning gurian ikhlas ora ikhlas pula kudu resmi tak lepas. Papa hajat ditunggu sekali. Kangge sing duwe hajat semongko ibu. Cintane mung sekedar mampir. Kesuwun kanggo sampeyan sing pernangisi senajan cintane tahan sun seneng ning adepan senyatane diriku lah mimitu sayang mimitu terima kasih ikhlas ora ikhlas kula kudu resmi tak lepas. Mimitu terima kasih. Special buat yang punya all YouTubers. Dede Ian Production. Dede Ian Production. Ibu hajat, bapak hajat tuh sekali. Cintane mung sekedar mampir.
nyatane diriku lah nangis ning gurian, ikhlas ora ikhlas, kula kudu ikhlas, ibarat manuk ning kandang sempean resmi tak lepas. Ada nama di sini.